Padahal nuwun sewu nggih, iki mboten nyalahno salat teng musala. Mboten nyalahno salat teng dalem. Wong salat kok salah, kan mboten. Ning ngepasno sing sak mesthine. Rugine napa nek salate teng musala utawi teng daleme dhewe-dhewe? Setunggal, melakuni songkong omah duki masjid niki sampun kacatet amal sing luar biasa, perjangkah diitung. Nek sing musala kula dereng nemu dalile, sholat teng griya dereng nemu dalile, tapi nek sholat teng masjid diitung perjangkah. Mulane sahabat nek tindak teng masjid nek jangkah separo-separo. Ngono ben dadi akeh. Dadi nek jangkae normal griya dugi masjid iku 100 jangkah, sahabat jangkae separo-paro dadi dados 200. Lunga cek ngoten niku sahabat niku. Dene nek mulai dawu-dawu ra apa-apa. Setunggal. Nomor kali nembe duki latar masjid wis disiapno donga khusus mlebu masjid. Sing ora ana donga mlebu musolat, ora ana donga mlebu kamare dhewe ape salat jamaah. Nembe niku wis kelangan kata. Nggih, as'alullahal azim rabbal arsyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rabbi firli dzunubi waftahli abwaba rahmatika. Ngencik tak sikil dengan riyin nek mboten enten udzur. Begitu tekan jero langsung ono amal sing khusus kanggo masjid. Nawaitul i'tikaf. Ono nawaitul i'tikaf nek musala wonten mboten. Mboten enten. Ngerti ini kalau aja diarani ngendon-ngendoni musyola lo. Ya, kerja salah paham. Wonten nawa itu itikaf no kamar, wonten wonten. Wonten ente. Bakdo niku wonten malih khusus ngangge masjid. Sholat nopo tahiyatal masjid. Tahiyatal musyola wonten nopo wonten. Wonten ente. Tahiyatal kamar. Gara-gara tahiyatul masjid niki beliau Mbah Mustofa Bisri nyadarno tiyang kathah. Niku tenggene surat kabar Jawa Pos zaman kula tesih cilik niku sanawi napa aliyah. Beliau niku ndamel pojok kolom kepada yang terhormat para pejabat-pejabat yang bekerja di kantor. Jumatannya di kantor yang tidak lupa dengan sholat tahiyatal kantor. Lumo tentang itu sudah swadar. Akhirnya do Jumatan teng masjid. Gue dipikir, oh iya yo, masa ono sholat tahiyatal kantor. Ini bagus mas ini, masya Allah. Kamu disindir sidik ngoten terus do sadar. Lah liyane teng masjid kula jenengan mboten saged salat tahiyatul masjid. Terus selama tiyang niku teng masjid nunggu salat berikutnya niku sami kalayan ibadah salat. Niku teng masjid. Mulane kadang wonten tiyang remen nek mangkat jamaah maghrib terus dipolno napa isya nggih mergo namung 35 menit niku pun isya jamaah malih dan niku pun diitung sakmonten. Jadi luar biasa sangat masjid.